Lek kepengine menang kabeh kok pengine menang sing mesti menang ya. Gue budal dhewe liyane aja oleh mangkat. Pertama kita mau ikut kontes sih harus tahu kontesnya dulu apa. Menunya bagaimana. Apa yang dinilai dari kontes itu ya kudu paham dulu. Posisi pas delok ning konten Topedia ta. Jemplene pas sing rega 1000, 10, 50. Dia langsung ngepeng nih. Teh kuwi. Wah, lelek duwe babon 10 kek manak loro-loro no lak sak pranaan 20, kek payune rata 10 no sak panenan lak ya wis 100. Wah. Penak lek ngepengne ya to. Heeh. Lah pas sing konten rega 2000 utawa 1500 kan dhek pas ora ndelok. Ndak ndelok. Lah kersane ngalah dilale ngalah. Pantung ngingu kersane ngalah pas sing rega 1000 utawa sing rega 1500 ketepan pas ning dhek. Nek pengen salah sijine geng ya tuku wedhus larang walaupun rong iso adol larang. Nek kuwi rong kuat tuku, golek dalan lain, aja tuku larang-larang, adolen sing larang. Awas, mana dadamu ki? Dadaku ki dodo, yo bau. Wey. Kose. Ayo. Singo barong macan dibong. Pacek. Iki lho. Sangke akeh wong komentari padha takon. Ya kok apa? Iki lho. Penake ngopeni apa sing angkreh batine? Ngopeni tuyul. Lho lho. Tenanan. Ya ngopeni apa, ngopeni tuyul. Maksudnya ngopeni wedhus apa sing angkreh batine ora rugi ngono lho. Wah, akeh komentar takon. Ngopeni tuyul lae no. Jarene ning omah ngenteni tuyule mulih nggo dhuwit. Tenanan. Ora ngingoni ra ngeritne, ora anu lek wedhus kan sing ngeritne. Open lho. Tuyul apa open? Ya kabeh kan ya ngasilne to garek ade piye carane njimu hasil saka kuwi. Ya kabeh ana hasilne. Lah ya. Maksudnya ki apa ngono lho sing piye? Ben ndak rugi sing hasilne. Rugi dalam segi apa? Segi materi apa dalam segi apa kowe? Ya penake omong ki kena gadang dina ngono-ngono kuwi lho. Sing gadang pawonan nang gadang. Umpreng pawonan kayak mau cetek geni lah gadang. Lek ngasilne jenise apa konsepe apa piye ne maksudnya? Secara konsep yang menghasilkan ki apa? Open. Konsep open. Lek ngertiku wedhus apa? Ya wedhus to lah. Ya lek wedhus, kalau wedhus kuwi ya lek menurutku kabeh iki menghasilkan loh. Iya maksudnya sih nggak rugi. Ya dai ya karek pengambilannya dari titik segi mana, rugi dalam segi waktu, materi atau dari segi tenaga kan rono-rono. Ditakonmu mending yang ngendi maksudnya iki. Lah ya maksudnya iki sing dikonsep piye sing nggak rugi sing oleh mendina oleh pemasukan rakyat ang titik ijo lampas. Ya lek wedhus lek hasil kemasukan iso bendina ya. Kalau yang sing iso bendina ya apa sing iso ngasilne dari kambing itu yang tiap hari ya jelas susu. Piye kuwi? Perah maksudnya perah. Nah, iki perkara hasil orane kan tergantung pame to. Tapi sing jelas lek pitakonmu kan amprih oleh duit bendina ngono ya. Amprih oleh duit bendina kuwi lek di rah sangka multifungsinya di kambing itu ya perah. Ya perah kan harus tiap hari. Jadi dia peluangnya dapat uang tiap hari. Nah, kuwi lek kalau dari segi materi mungkin lek sing bendina ben oleh hasil ya perah. Perah itu kan diperah pagi sore. Berarti berpeluang dapat uang. Ya. Maksudnya oleh penghasilan bahan uang kok bendina ngono lho. Kalau perah kan diperah 2 hari toh, 2 kali sehari toh, pagi dan sore. Berarti dia punya peluang uang 2 kali dari kambing itu.
Iya iya iya. Nah, misalnya lek perah ngono, isuk kan diperes kan. Nah, Nah, diperes wis bisa dipasarkan atau dijual. Sore juga diperah, berarti berpenghasilan ya 2 kali sehari oleh duit. lah kuwi ideal piye konsepe ngono-ngono kuwi perang Lah ya ekor. kuwi lho perah, tergantung perah ini nanti bagaimana farm Heeh. kuwi memprogram. Oh. Nah, lek jaluke tiap hari oleh ya berarti ya carane ya dipakan, digoleki amrih metune susu piye, ya toh? Hmm. Pokoknya lek amrih metune duit tiap hari ya mek perah, liyane bagiku selama sing wis tak nyangi urung eneng. Wow. Perah. Perah. Oh. Lah breeding apa ora yo menghasilkan to, Yan? Lho breeding kan ora kena didol bendino. Breeding Lah breeding saiki dikawekne lek langsung dadi manake pirang sasi. 5. Lah payune didol. Lek wis mana? Lah iya, mosok 5 sasi pisan. Lah Tapi kan kan ya menghasilkan toh? Lah pitakonmu jaremu Iya maksudku kuwi kon oleh duit bendino, kowe iki wis gak gelut arep ketekon to kowe iki jane. ora ya takon. Jerekmu ku sing amrih oleh duit bendino. Ah, Tak jawab lek sing oleh duit bendino lek sing tak ruwi ya, Ya. berpeluang dari situ perah. Perah itu bisa diperah pagi dan sore dan bahkan 2 kali sehari dapat peluang uang karena ada yang diuangkan ngono lho. Nah, Dan wedhuse ora kelong. iya iya. Lah lek breeding aku jawab kuwi mau lek breeding apa ora oleh? Ya oleh, cuman kan ora iso tiap hari kaya susu Susu. engke. Ya kan? Iya. Jajak di 5 bulan masa bunting ya breeding kan pengembangan toh, dikembangkan toh carane. Ditangkat diternakne toh. Wisone adol kan ya enteni anake. Nah, dikawekne lek langsung dadi kan 5 sasi 150 hari mana. Terus engko baru mana bayi bridol. Lek jenis kambing ini kan ya dadak ora dadak ngenteni sasen-sasen payune biasanya lek ceplok umur 3 sasi, umur seminggu kan ya iso payu. Tapi masa buntingnya kan juga kena didol, ya kena didol ning ya cutas. Tes. Wis gak adol. Bisa. Tapi tidak bisa langsung perah. Ya toh? Lek urung melalui jalan breeding. Oh, ngono. Dadi yo balik. Iso tapi kowe tukune dadi. apa oleh ngono kuwi? Nah, biasanya nek tuku dadi yo eneng siji loro, cuman kan lek siji loro yo cara sing mau target mungkin madang wedang dino kan yo rumangsa kurang ya to. Heeh. Iya, bahkan biasanya lek ning farm-farm kuwi sarohku lek metune susu apik normal sing didol ki sing ora apik dan normal biasanya. Ngono. Lah aku dhewe yo iya lho masalahe. Maksudnya ketika ada perah yang bagus, ngono nggih nyoto cemple to nggih nambah isi di freezer to. Kuwi ya tinggi dhewe. Ngono. Dadi dalane memang tekon apa enggak? Berpenghasilan setiap hari. Heeh. Ya perah. Perah. Terus kowe ngengkel to, lah ora breeding. Ya gak. Tapi dalane merah kok breeding dulu karena mana dulu lagi kena di perah. Ngono kuwi. Jadi Nek kontes barang kan pre yo iya toh. lek kontes piye lah arepe golek dhuwit bendino? Apa mau sewakne? Oh yo urung krungu aku wedhus disewakne direntalne apa to di. Itu ya menaweh nek ono rental. Piye iki? Oh ya enak ya wedhus. Lek kontes iki yo Iki menghasilkan rental wedhus ngono. Iki Sekar kontes. nyewa sapa yo tau krungu yo urung aku. Urung Nyatane tahu. kene yo urung enek sing nyewa. Lek liyane kuwi sing berpenghasilan bendino ya apa Pak Jack? Selain susu. Ya ketang pira-pira kena iki bumbon, pawon. Ya sebenarnya kabeh iki kena lho. Breeding yo kena kuwi mau. Cuman dalane mang sitok-sitok. Lah, lek breeding amrih iso hasil bendino piye? Berarti babonmu ya kudu akeh. Sing iso cemplene adol bendino. Rarane lek babonmu 1000 ngono ya iso adol cemple bendino. Iya. Lah lek babon mung jumlah loro adol bendino nek tanggane wis modal. Gamuk. Ngawur kowe iki. Lek babone 1000 wis iso adol bendino iso. Nanti modal iki sampai babon yang ke-1, ke-2, ke-3 ya anake kuwi sampai yang ke-1000 bahkan wis iso ada sedina iki pirang cemple ngono.
Ampuh. Lah iki lek enak sing takon neh. Pak Jack, cara nggih branding kuwi iki ideale iki harga ekonomis menengah ke atas apa sing di atas Ya kuwi relatif. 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 Cara amane aman. Ya iya relatif. Piye kuwi? Relatifnya ngene, tergantung orangnya ini, skill, kemampuan, pengalaman, keilmuannya di ternak bagaimana. Oh, berarti gak syukur langsung ngono ya. Nah, nek misalnya mungkin yang sudah punya pengalaman ya, mungkin cara saya mau omongne mulai ke atas, menengah, apa ke bawah ya. Lek sing mau tekoni sing wis ngingun lebih dari 10 tahun mending gak data ngingun sing bawah iki. Karena dia bisa memprogres, bisa mengkalkulasi, bisa menghitung waktu, bisa memperhitungkan waktu, pikiran dan tenaga. Dari segi mental dia juga sudah rodok toto. Gitu, dari skill pengalaman iki engko carane ngopeni dia punya fondasi 10 tahun pengalaman ternaknya. Jadi engko yo milih mesti yang sing rata-rata ya menengah ke atas. Tapi lek sing mau tekoni kuwi jenjek blas rong tau siji menghadapi guncangan tangga kanca dulur. Ya toh? Sing mesti ngono kuwi. Tapi lek sing ngulawas enggak tekon misalnya tekoni wis 10 tahun yang lalu. Wih, garek iki mediatore iki sing orang bagaimana. Ya toh? Nah, lek apa-apa iki sing ngarepe terjun, sing blas nol putul ndak ngerti apa-apa iki sing piye penake? Amane. Lek blas ora ngerti apa-apa, carilah dulu ben rada ngerti ra orane. Karena skill pengalaman itu penting. Penting. Keilmuan itu kita mau melangkah usaha apapun itu segi ilmuannya ya penting kuwi. Jangan sampai ketika nanti kita sudah langsung terjun ya toh. Bingung. Ya kuwi. Misalnya cara arep pedus. Roh adole semene-semene sing pas murah ndak tek delok ngrungokne tuku wis ngepingne. Misale cara duwe babon siji pas delok ning konten Topedia ta? Heeh. Semplene pas sing rega 5.000, 10, 50, dia langsung ngepingne. Bah kuwi. Wah, lelek duwe babon 10 kek manak loro-loro no lak sak pranakan 20, kek payune rata 10 no sak panenan lak ya wis 100. Wah. Penak lek ngepingne ya to. Heeh. Lah pas sing konten rega 2.000 utawa 1.500 kan dhek pas ora ndelok. Ndak ndelok. Lah kersane ngalah dilale ngalah. Pantung ngingu kersane ngalah pas sing rega 1.000 utawa sing rega 1.500 ketepan pas ning dheke. Lah kuwi. Lah kuwi. Dadi yo lek jek blas ro ngerti cari dulu ampih rodok ngerti ra orane. Ora kok pinter ngono ra rodok ngerti. Carane ngopeni, carane amprih payu supaya wong tuku piye, itu golek dhisik. Golek dhisik piye carane. Oh, lek payu semono kuwi rarane dari segi motif bahan kudu ngene, kepalane ngene, ora cukup kepala tok ya awak kudu ngene. Kuwi kan yo nek dalan ora syukur wedhus kan? Oh kan? Heeh. Iki dicari. Engko lek wis kuwi rarane rodok ngerti ya barulah ambil kesimpulan, ambil anu kuwi. Ojo syukur ujug-ujug. Mari lek cek lekas engko guncangane siji pitakon tangga, loro pitakon kanca, telune dulure adoh teko dadi pitakon. Nah, kuwi wedhus kok larang men. Kuwi wedhus apa ya panggah payu? Sok sapa senuku? Ya kuwi. Sampai sok apa ya payu larang. Nah, dia harus menjawab pertanyaan itu. Sedangkan jawabannya dia urung duwe, mergo ya jek arep ngenyangi. Lah sing teko kuwi kan lek dijawab kan mosok. Mesti kuwi. Kan dhek marahi urung ngenyangi, sing ditekoni barang pun ya urung duwe jawaban. Dadi yo ilmu pengetahuan dulu, skill. Skill kan ya. Heeh, skill ilmu dulu. Kuwi penting. Ini penting. Masalah yo guncangane ngono kuwi lho. Ya dhewe tata mentale wis siap. Tanggane pertama kuwi mesti dicedhek. Loro kancane. Nah. Ya ta? Nih. Ping 3 dulure rada adoh teko. Lah, wis mesti. Engko sing rada parane. Apa kuwi?
tuku yang bakul iki karo bakul iki, bakul sing keri mesti maido sing tas lek tuku sing bakul sing biyen. Wah, ilmu Ini lama wis mesti. Dan itu wis ket biyen. Ket biyen ya. Dia harus Tradisi. mempunyai pertanyaan, Hmm. mempunyai jawaban. Oh. Sedangkan jawaban yang disiapkan hanya bahasa, dia belum nglakoni kenyataane. Hmm. Jadi sing dibekali mek gur jawaban saka blantike. Lah sing takon lah ya wajib duwe ra percaya marai dhek iki ora ngerti. Iki cok payune panggal larang. Jarene kae lah sing tekon kuwi kan ya duwe hak ndak percaya wong ya cik lekas ngenyangi. Ngono lho, Di. Oh. Jadi penting ilmu skill pengalaman dulu, dikenani, diopeni, perkara engko hasile berarti sing tuku iki wis penake diomongne sing tuku kisuk calone ya ora menduk. Lek mempunyai harga lebih mempunyai harga lebih berarti kambing ini mempunyai daya tarik yang lebih kan ngono ae. Ah toh? Jadi hukum logisnya iki bakal digawe. Ora mek syukur wedhus wis iku payune semene. Minggu tak janjikan rego semene. Ya jangan. Kuwi. Kudune ning kono kuwi ya. Ya sono. Oh. Ngono kuwi. Ya lek kontes pun kan juga bisa berpenghasilan setiap hari balik yang rono lho. Oh, enggak iso. Ora iso. Tapi larise saka susu ya kudu nyang kontes. Kenapa ngene lho. Piye kuwi? Ini balik nang pertanyaan awal ini saling merangkai lho, ndak nek mau potoli. Piye kuwi? Nek kowe menguasai perah ya aja milik secara breeding. Nek kowe breeding karo perah ya aja milik menguasai ning kontes. Ya kan? Kabeh duwe dalan masing-masing. Misale awakmu jalan ning kontes. Wis mau blanggedae kontes. Ya. Ora mikir norno. Butuhmu engko ning kontes teko duk laga juara ndasmu gedhi. Ya toh? Mesti. Tapi kowe ora oleh milik karo hasil perah. Iya. Karena sing dalane kuwi kontes nyel menae. Sewalike ya sepadha nek kowe dapukmu ning perah ora ngurusi kontes ya aja milik prestasine karo Kontes. Tapi lebih baik kamu menjalani dari itu. Kowe breeding iya, perah yo iya, ya toh. Kowe blantik iya, kowe breeding iya. Wong saiki penak ngomong manfaate kewedhus ki akeh nyapa ora dianu pisan. Nah, lek manfaate akeh kuwi raketang berjalannya waktu ora iso bareng saiki ya kuwi totonen alon-alon. Awal mau breeding nih, anak mau perah susune, anak ini mau belajar nyetut, jaga tarung, setidaknya engko oleh bahan apik, ilmu setutmu kuwi kanggo, ya toh? Ganti kowe kudu sapa golek relasi, golek kanca, golek bola, golek musuh. Musuh ku yo kudu digolek lho, musuh petung. Lah dhewe kok iso petung? Ndak iso. Nah, ngono kuwi. Iki kabeh kudu nyanyi. Paham Bu nggih? Nggih. Lah iki membalikne lek perkara kontes. Iki kontes ki cara nganu ki lek golek bahan ki piye Pak Cek? Maksude kudu piye bahan ki? Yuk, lek bahan kan pertama kita mau ikut kontes sih harus tahu kontesnya dulu apa. Menunya bagaimana? Apa yang dinilai dari kontes itu ya kudu paham dulu. Harus paham dulu. Siji misalnya kontes wedhus. Arane satu media wedhus. Ya. Ya toh. Supaya rata kecil adu-adu ya pahami nanti yang dikombakan ini kriterianya bagaimana. Ya. Iki kudu ngerti. Ora tong-tong grunjung tuh ujuk-ujuk melu. Oh, yang dinilai telinganya, kepalanya, posturnya, bulunya, leher gelambirnya, kakinya, testisnya, rewosnya, ekornya. Terus apa neh iki tanduknya? Apa neh? Buntutnya, Wes, pola warnanya. pola warna, keserasian. Orang menguasai setidaknya kamu harus tahu 12 kriteria yang dinilai. Dalam kontes itu. Ora kontes wedhus terus engko wedhus tok. Lah engko sing dibiji apa ya gak ngerti. Engko mulai akhirnya mau kalah grundel ae. Darani ngene to ngene engko jurine, darani panitiane ngene kok pagah sing kae ae sing menang ngono. Harus tahu dulu. Jadi ngerti menu yang disiapkan. Lah setelah tahu yang dinilai itu, lho kok oke men sing dibiji lah nilainya berapa?
Ya kudu ngerti poin-poin mana sing nilai tertinggi dalam kriteria itu, misalnya cara ndas Ya. nilai ini tertinggi, Mm-mm. telinga, ya toh, Nah, nilai tertinggi, postur, postur. nilai tertinggi, keserasian nilai tinggi. Oh setidaknya ngerti. Nilai ini sing terendah dalam kriteria itu apa? Iya kudu ngerti. Jadi saurarane nggawa punya bekal. Ya. Ora kok ngerti nek iki engko wis mesti menang lho. Punya bekal, Punya bekal, Bang. duwe modal. Ora Ya. saka rubiak, ubyuk apa. Emang sing ditekone pingine yang kontes TPKU bahane piye lho ya. Ya, betul. Lek ndase kudu piye ndak enek ukurane. Dan Ukurannya hanya dibaca, tidak ada diameter lekukannya. Ya toh? Dawane pirang sentine hanya keterangan. Hanya keterangan tulisan, tidak ada harus lebar sekian, panjangnya sekian senti, tidak ada. Enak ya, benar. Nah, muncul engko ketika ada tarungan lawan. Setidaknya ada yang dibekal lah. Belas ora ngerti. Mari kontes sih kabeh peserta njaluk enang. Lah kuwi Dan di situ panitia harus ada laporan dari juri yang bertugas bahwa ada yang 1 sampai jumlah peserta. ya. Kayak kabeh njaluk menang. Ya wajarnya pemobar kontes brundel Lah kok kuwi. kalah ngono. Lah kabeh masalah ya njaluk menang. Lah kuwi piye ngono kuwi? Yo lek aku kudu enek ngono kuwi. Lha napa? Ya ben berkesan no. Ngono. Ya kontes barbur enek kesane no. Rugi panitiane. Oh. Kontes yo berkesan. Lek enek kontes kesane apik yo. Ya dipikne pisan, kontes kesane elek misalnya ya dielek pisan ra orane ada kesan di situ wis tau enek kontes ning daerah kono ngono. Ya kontes barbure lali ngono ya panitia ragate larang lho. Heeh ya. Kudu enek kesan ya. Ya ora orane perkirane 1 manfaat dari peternak menambah semangat. Bahwa ada kontes event. Keduane ya sing urung ngerti blas ya ora orane ya tau urung kok iso ngerti tertarik. Lah kuwi. Kuwi. Lek barbur ya gene kabare kan rugi panitia enekne kontes ragate ya ora titik kok. Kayak ya ngono ya. Umpama enek kesan apik apa elek bagiku ya wajar. Karena semua kegiatan itu pasti eneng suara pro kontra. Mesti ya. Ndek ndi yo, Gen? Lek apik gak kena dimup ya eleke mupen. Maksudnya Piye? acara iki berkesan. Oh. Kesan enek loro to, antara kesan apik apa elek. Lek apike memang ndak kena dikesane ya eleke mupen. Lah orane dampake ya tas acara kuwi enek tau enek ning kono ngono lho. Oh, ya ya. Sing ngono. Lah kaya ngono kuwi kontes. Lek ngomongne kontes ya. Pomo kontes ning daerah kono menang. Lah terus ning daerah ganti nggon kontes yo cara tingkatane beda kuwi iki kalah. Lah ngono umup ngono kudu piye ini? Maksudnya ndak trimo ngono piye? Paham ra maksudnya? Maksudnya piye? Pomo Kontes? kowe budal hari ini kontes, kowe juara. Ya, Terus minggu depan ada kontes lagi di tempat lain. kalah. Lah kok nyawa ki masamu panggah. Ya kan pengen menang to, lumrah to. Ya lek kepengine menang kabeh kok pengine menang sing mesti menang ya. Kowe budal dhewe liyane aja oleh mangkat. Kowe mampu ndak bendung wong ngono. Ya ndak mampu. Kowe apa kok nyelot duwe. Ning kono wi kontes sing daftar ya ora mek gundulmu tok. Kabeh ya pengen nang dan panitia butuhe ya rame, pesertane akeh. Lah lek kowe ra gelem dikalane aja melu. Lah lek mung butuhmu menang yo liyane sing arep melu sumpeten supaya ben ra teko. Ora duwe jarak. Lah nesu. Lah takon jenenge takon yo wajib jawab lho. Kuwi jawaban logis neh. Jawaban lorone neh kabeh yo pengen nang. Kondisi kambing itu kok yo mesti lek padha. Oh, ya toh. Oke lah hari ini padha engko misale ya tas menang minggu lalu. Ya. Kondisimu rumangsamu padha pas budal. Nah. Lah kowe apa ndak mikir kondisine musuhe luwih siap? Lah sing mau pikir menekmu dhewe. Luwih siap. Kemampuanmu untuk secara memahami kesehatan lho. Teko ngendi? Iya. Lah yang ditentukan dari rawatan berbulan-bulan, berminggu-minggu ya ketentuannya ya paling maksimal ya 2 jam waktu ning lokasi. Wih. Ora oleh kondisi fit ning omah mau padak ning kondisi ning kono engko urung karuan kok. Ya penentune kan hanya 2 jam. Lah kowe kan wis tau tak omongi, mau open ono
berbulan-bulan sampai kowe ndak turu. Nek kowe urung iso nyetat nyetinge wedhus ketika pas dibutuhne iku engko, ya aja kowe meri karo sing wis siap. Ngono lho. Ketentuane kok kan hidupnya juri ya dimulih ngono ya wis ora direken. Ndak. Pas Saurunge di tungne nang penjurian wedhusmu ya ora dienceng ya jurine. Jadi selama mau openi berbulan-bulan penentune ya maksimalnya 2 jam kuwi lah. 2 jam kuwi. Isine 2 jam setengah lek jurine setengah ngantuk ngono ya rada suwi ngono ya kadang. Ngono kuwi. Tapi dalane untuk memahami kesiapan kambing kan karena konsistennya kuwi mau. Jadi panggang saling merang ya, ora kena bujuk. Moro-moro teko nggen ngono ora kena iso ngilang no ya mbuh. Iso ngilang barang. Lah iki lho, kan ndingan ya nek wong takon neh ton. Andek ning komentar ku akeh sing do takon. Wong nek kesempatan kan ya ditakokne pisan. Sing ditakoni kowe. Ya ora, tekan aku kan plongo ngono. Takon aku malah nganu. Piye? Cara nganu iki iso tuku wedhus larang tapi gak iso adol larang. Kuwi iki piye ngono kuwi? Lah kuwi kan rumus pekok to kuwi. Lah nek sing takon ya tak takokne ngono darane iso wedhus larang. Heeh. Ora iso adol wedhus larang. Nah, kuwi antar 2 geng. Maksudnya? Iso tuku wedhus larang gak iso adol wedhus larang suatu prestasi. Ora amben wong iso tuku wedhus larang. Ora amben wong wani tuku wedhus larang. Kuwi yo wis prestasi. Prestasi di lingkupnya. Wedhusnya larang-larang. Prestasi di teman-temannya. Cahe dan tenan. Iso tuku larang, kuat tuku larang. Prestasi yang dulure teko adoh mengke teko. Iya ngebehne. Iya prestasi. Iya ta? Iya. Geng satunya tukune murah, adole larang. Iya gengne, padha sing ngegengne, tanggane, kancane, dulure adoh lan bakul kiwa tengene. Gara nyikapi ta dhewe iki. Iya. Nek pengen salah sijine geng ya tuku wedhus larang walaupun rung iso adol larang. Nek kuwi rung kuat tuku, golek dalan lain, aja tuku larang-larang. Adolen sing larang. Lah semua iki nek dalane. Lek kowe iso tuku wedhus larang, urung iso adol wedhus larang. Siji kowe wis melebihi dari teman-temanmu sing ora wani tuku larang. Ya. Ya toh, loro kowe duwe duit luweh dan mental yang toto untuk wani tuku. Kuwi wis prestasi. Wis di atas teman-temanmu. Lek kuwi ora kuat, ya kok ambil jalan lain lek iki mung hobine sejalur lho ya. Iya. Ya telaten, mubeng, ngamati, mungkin tuku wedhus e kudu telaten, berarti dia bertahap. Pomo urung duwe duit tukune larang kuwi amrih iso imbang tuku larang, aku tak adole larang. Tukune sing murah. Ya toh, berarti lek ora larang kuwi kan yo cek bahan. Ya, bahan. Iya carane amrih dituku larang. Jadi ya bahannya ya ora-orane ada pemilihan. Ya. Kondisinya ya juga lebih dari sing murah. Ya. Iya lek ngupakara. Nah, toh. Lek iso tuku larang, adole ya iso larang. Kuwi butuh waktu le. Ya toh. Kuwi butuh waktu. Nggih, adole larang, tukune ya larang, urung karuan wong sak jagat peternak kontes ning Indonesia kuwi nguasai. Nggih. Aku dhewe ya rumangsa geng ya urung iso ngono kuwi. Ngoten, Mbah. Urung iso. Ngoten nggih. Urung iso. Yo. Aku yo urung tuman sing ngono kuwi. Dung enak ya. Heeh, karena ndak oleh adol murah ya kudu tukune larang terus, adole larang terus. Kudune. Ya enak kan sing wani tuku larang adol larang. Ning kan ra kabeh. Ndak kabeh. Kudune rata. Lah iku kuwi lho piye carane ngono ya? Yo, aku ya urung iso. Dong ora wae. Aku urung iso. Lah iya. Tapi lek jawabane kuwi mau nek tukune iso larang, adole enggak iso larang. Jawabane geng satunya mang. Iya. Iya toh?
geng sijine kowe wis iso tuku larang termasuk wis prestasi, mentalmu wis wani termasuk wis prestasi, ya toh. Lek kowe ora duwe duit ra kuat tuku larang, kowe ambil jalan yang satunya untuk menjadi geng. Golek bahan, diupakara supaya iki iso ditampa payu larang. Piye carane? Butuh waktu, butuh proses. Ya, betul. Jawaban pemok teko ni geng satunya. Iki. Nek gak iso nang iki ya iki. Nek kowe teko iki, jawabane ya iki. Nek di antara dua pilihan sampai dadi geng salah siji ya milih salah loro iki. Kowe pilih iso adu tuku larang walaupun rong iso ada larang. Utawa kowe proses piye amprih payune larang. Jawabane sing sijine meneng ikine, jawabane ikine ya ning ikine. Sijine. Kuwi logis, tidak ada pemanis. Kuwi logika. Kuwi logika, logis. Logis. Heeh. Wah, ngono kuwi lah. Iku apa nah? Lha, kene takon neh iki. Cara apa kuwi jenenge? Ki Coro apa cara? Cara ya. Coro ning Jumbleng. Nesu. Oh, iki takon ngono ya nesu. Takon kuwi jarak modele. Ya ora. Jarak. Pengalaman hidup. Lah, Pak Cek. Kan biasanya iki ada to. Iki aku sing takon ya. Ya mbok menawa enek sing takon kuwi padha karo kanca-kanca peternak iki. Kan kadang ki ngopeni wedhus enek sing disuwayang ngono to. Siapa? Sing disuwayang. Maksudnya ki sewenengi. Oh, sewenengi ngono. Iku liyane. Heeh. Lah dilalah wedhus kuwi iki dinyang wong larang. Lah wi piye nggone sampean? Culne ditahan mergo demen apa piye penake ngono kuwi? Duwe wedhus sing disuwayang. Dinyang wong wis larang. Kuwi mathuke diculne utawa ditahan sih. Lah garek jaremu piye? Dikembangkan atau didajikan uang? Jadi kembangkan barang kan ya butuh uang. Ya intine aja sampai kepaidon lah aku. Piye kuwi? Ning kene contone kowe ngeneki. Cara kono barongan lah misale. Mestine diingu selama 11 tahun kuwi kan yo mesti enek penawaran. Ya. Nah, ya toh, contoh ayo. Terus nyapa kok pada pangkat ning kene ra tak dol. Misalkan cara penawarane 250. Ampre ndak dibantah wong yo. Duit 250 iki lho jimuken lek wedhuse ijik panggah. Dadi engko ora kebantah wong. Oh. Pomo wedhusmu dinyang 10 juta kowe gak oleh. Kowe jek demen. Kamu harus punya misi. Harus punya target. Ya. Lek memang kuwi ora apa wehne karena kowe seneng sedangkan nilai nominal penawarane kuwi dhuwur lebih dari harga sewajarnya. Ya kamu punya beban dilehne wong, dipekne wong, ya toh dipaido wong. Ada. Karena hidup hampa ketika tidak ada paidon. Ya, betul. Ya toh. Kuwi kowe kudu iso njimuk duit 10 juta. Penawaran itu dan wedhusmu kudu ijik. Lah kuwi bukan tanpa alasan terus wah lah. Ora tak wehne. Aku cik demen. Ora kena karena kamu akan menghadapi paidon, mesti cacian, makian, leh-lehan. Enggak kuwi. Wis pasti. Oke, mbasan tuwek sapa sing arep tuku? Nah. Mbasan tuwek ora payu to. Kamu sudah harus menyiapkan. Jero bahasa sombonge misalnya barongan panggah ning kene. Lah aku duwe anake. Ya kuwi. Ya to, anake ra didol, lah aku duwe putune. Wah, anake putune basan juara presiden anu. Lho aku pun punya putu lagi. Putu. Wis secara fisiknya. Ya. Nah, misalnya cara barongan. Oke, wis tuwek isone mek ngawe, saiki sapa sing arepe ngenyang? Ki nyang-nyangane mbiyen pira? Nah, terus yang didapatkan untuk hari ini karo nominalnya ku yo kendi. Itu kan yo kudu duwe jagang. Karena seapi-api dhewe panggasi paido. Mesti. Jadi ora luput kok paido. Enggak luput. Nah, bagaimana paidon itu yang kamu kemas menjadi target dan penyemangat. Piye carane kuwi PR-mu? Lah aku ngono.
Jadi Oh. paido ini tambungan apa? Hadai dan wujudkan cacian itu dengan fakta, perlakuan dan kenyataan nanti walaupun butuh proses. Nah, waktu itu yang akan menjawab sendiri, ngono. Jangan dijawab dengan bahasa. Ora nek enteke wong wis jenenge maido kan wis rasa ora demen teko. Nah, wi. Nah toh, Hmm. sing tegel diucapkan lewat bahasa dan perkataan. Sing ra tegel diucapkan lewat bahasa perkataan tapi ora enek wonge karo kanca-kancane. Nah, Itu tampung. Paido ini diwujudkan tapi dengan waktu. Ngono lho. Oke, Gus. Paham Bu ge? Nggih. Ngono ae. Wes, apa wae yang tak takokne semono ya? Takon sambung neh. Terus Iku sambung. intine apa to sing mau tekokne mengke? Sing tak takokne iki nganu. Yang preasile ya. Oh, dalam peternakan. Antarane susu, Heeh. breeding, Ya. kontes, Heeh. penggemukan ra mau tekokne meng ya. Gong no. Ana Besok pembukaan wi, susuk berserikot. Iso ya. Oh, nyombar. Jadi yo sing pertama lek tiga imun temane berarti yo iki mungkin di konten. Konten Berarti ada tema. bertema. Temane pertanyaanmu mengke iki judul pisan ae. Perah, breeding, breeding di antara tiga mana yang lebih menguntungkan? Ya, betul. Jawabannya saling merangkai. Saling merangkai Sing ya. ahli perah ora oleh meri karo kontes. Heeh. Sing ahli kontes lek ora pelaku perah aja meri hasil mendino. Ya. Sing pelaku mek breeding nyel aja meri karo kontes karo perah. Nah, nggih. Tapi temane bagaimana caranya kita bisa mengambil dari tiga manfaat itu. Ya. Breedingnya ya jalan, Oke. perai ya jalan, Nggih. kontes kita imbangi. Karena lari susu ketika kamu jadi jagoan kontes. Ya, betul. Karena susu ini diombe wong mek sepiro. Lek diombe wedhus, kuwi wedhus siji iso 6 liter, 5 liter. Wah. Lek wong siji ngombe setengah liter bre sesuk wis ora tuku. Ndak tuku blenger. Nah, kamu mengedukasi ki lho setute pengene, rane kowe ndek susu. Ah. Tuku susu ning nggenku. Kilo carane nyetut ngene. Nah. Kamu punya pelanggan 10 cemple, padha karo sedina 60 liter. Ngono lho. Kamu punya pelanggan 10 wong, entekmu ya mek 3 liter pol-pole kuwi rem ora bendina. Lek udan ngene iki prepilih sesuk lek tuku. Esok. Ya iya ngono kuwi. Tapi lek wis pelangganmu mau warai carane nyetut dan buktimu sudah kontes kuwi mau ya toh. Ya. Wonge kan melu manut. Lek digang kan eman ya kaya Sulika ini mau gang eman ora apa mau kowe bengi keturun. Mau nggak mau kan ya tetep modot toh. Heeh. Jadi cara kowe randhe susu mau nggak mau kan harus beli. Ya. Udan terus mau tekad. Tekad. Panas banter ya mau tekad. Tekad. Rejo padet panggah mau terjang ya toh. Jang. Banjir bandang tak seberangi ngono kae lho lagune. Lho ngopo ngono? Yo si barate lah ngono kuwi. Tunai, sing penting temane kuwi mau kae. Jadi yang paling menguntungkan pertama adalah pengen hasil mendino ya perah mau. Tapi perah harus melewati breeding dulu. Ya, ndak Karena lek wis manak baru kena diperah. Lek pengen susune banter ya konteso kudu jagoan. Karena wong tuku susu ini mau omongi resepmu pengen ngene, engko susumu malah laris karena ada buktimu yang ada, mediamu yang ada ben ra kebantah. Ya. Wis ora disambung nah. Nggih. Nggih, Oh. Gus. Kata-katane napa, Gus, niki mau? Kata-kata apa? Kata-katane untuk hari ini napa? Kata-kata untuk hari ini karena memang jarak wis rada mang. Heeh. Bila kau dicaci, bila kau dimaki, bila kau dileh-lehne, tampungan. Tampungan. Buktikan, jawab dengan perlakuan dan kenyataan walaupun berjalannya waktu. Karena kalau kamu jawab dengan bahasa, ora enak entae, ora enak ujunge kaya dalan, kaya pinggire segara. Entae. Jawab dengan perlakuan, Oke. jalani dengan waktu. Apapun yang didapatkan nanti, yang jelas kita berproses. Karena kalau kita mau berproses, sing dhuwur ya panggah jalan.